Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunamit pasang kalimantabik tinebeno ing loduni dumawing tawang tuwang cinakena ing suka basuki rahayu niskala satuhu. Atur pambagi tuwin mukadimah nderek mangajeng. Sangya para pandemen sutresna budaya waji ingkang wirantuwing pagurmatan. Keparenga kula sakadang saking ngrikanca sanggar pangrupaka budaya soring warga setuju ingkang tebih wingking saking laladan Bandung Rejo, Kecamatan Ngablak, Kabupaten Magelang, Hadiningrup. Marak miji sowan ngabiyantur wonten ngarsa jengantika samya. Nuhun pamundhut saking panyangkul gati kinen hangaturaken kersaning sedya caos panglipur wujudipun beksan soreng maliki konjuk panjenengan sedaya ingkang sampun sami rawuh wonten ing papan menika lan ugi nyadong duka ingkang kathah awit kula sakadang anggenipun prapta wonten ing papan menika sawetawis radi randhat awit ugi wonten pakaryan wiwit enjang kula wau kula sakadang makarya wonten ing Borobudur kalajengaken ing Titiwanci Siang. Kula sakadang makarya wonten ing Pendopo isi Surakarta pramila kepareng dalu ing wekdal samangke badhe caos panglipur wonten ngarsa jengantika samya kinarya nuhuni menapa ing dados pamundhut saking panyangkul gati. Pramila kula sakadang saking rikanca sanggar pangrupaka budaya sore warga setuju badhe ngaturaken caos panglipur wujud beksan soreng sura. Sora ing prajurit sura areng sukinelar tinata garis waratanya kondang satuhu gagah sura digdaya sangkut bebela praja mewah sang ratu ombak pedhang kang ginarya junjung raharjaning nagri. Srumawayut sang yaksendra kura rupa mangsa kade anggen pangsempal kaprapal selo kaplesat satu lumayu mangungsi kakyat kakurta dan joko-joko bumi menghantarkan
menjaga nurani, menjaga generasi, memberi arti pada negeri. Teruskanlah langkah dengan jiwa suci, setulus hati. Jalankan tekad sesuai kewajiban dan nurani. Jiwa berkobar. Kobarkan semangat jiwa yang membara. Soni pagelaran sore warga satuju. Pendiberi pengoro budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka pendiberi pengoro budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka pendiberi tengara budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka. Tumrap sami prajurit kang wicaksana sang warga setuju. Siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuta. Siyaga Pratantama soreng wadya Pratantama unggul yuta. Pratantama soreng wadya unggul yuta. Siyaga Pratantama soreng wadya unggul harjane praja Siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuta. Siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuta. Siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuta. Lumaksana makita-kita. Ayo!
sing wangi suka tak puputi kabeh mati ana desa iki kabeh lo jinawi yo kanca amar sepi mugi Gusti berkahi iki kabeh lo jinawi yo kanca amar sepi mugi Gusti berkahi wis waya esuk jagone kloro rame sarane paning kamboyo aduh senenge sadulur tani barengan padha nandur pari srengenge nyunar ngulon parane manuke ojek ana wiwitan pading samrowe seneng atine katon asri donya saisine tak wengi rene kok kae kok iki iki bubuk bendalan nono Ya. dolanan sik Oke. nek nyambut gawe pikir keri Siap. sing penting bahagia Eh. masalah rezeki sing ngatur sing kuasa Ya bener ya. heeh sing penting nek laporan wis nyambut gawe rak wis bayar Nah, sing penting absen iki. absen nek masalah bendalan yo pikir keri iki Iki acara apa sepi temen? iki sepi Ra ketok ini ra ketok penontonane. iki Nang isor kok suramen. mati lampu Mas, gangguan. iki rak Pak dhewe ditimbali dene Ya.
Ya disyukuri. Ora dolanan lampu kestrum kapok. Panggrane mati lampu. Wis padang, aman. Iki padang. Iki apa iki? Gaweane sing perlu dirampungke apa sik? Ya ije werna-werna. Ayo. Ini nek ngiras mumpung darani rungono ra ya kita tenang-tenang ngene to. Iki acarane kaya nggon nganten ya, Gus. Ya iki kan. Kaya ana dekorasine. Heeh, njur. Luar biasa. Heeh, iki acara. Sapa nih ora ngerti pokoke. Ya Es karo teh, Siti berarti. Heeh, Siti. Lanange es, wedoke T. T. Ya berarti lanange Slamet, wedoke Tuti. Berarti entak Siti. Jos ya. Monggo Kanjeng. Sampun wae Kanjeng. Pripun Kanjeng? Mriki sing mboten teles Kanjeng. Jasane iki teles ya ora apa-apa. Atase akeh nek teles ra nggih mboten sae. Aman Kanjeng. Kok yahine iki piye? Gus, Nggih. iki nonggon acara apa? Nganten. Nganten. Nggih. Sing dadi manten sapa? ST. Nama panjangnya STNK. Yo takon karo piyai kene, Mbak sapa karo Mas? Mbak sinten? Majurono. Jenengan sing nikahan, Mbak? Kudu, berarti ra sida ngantenan. Sida. Sinten asmane? Sing ngantenan? Siska. Tatu. Sapa, Gus? Niki disambung nggih apik. Apa? Siska sedang tatu. Le tatuke biasane engko bengi, Mbak. Apa? Ya, Mbak Siska karo Mas Tatu. Oh. Oh. Kurangka. Ayo. Mas Mbak Siska karo Mas Kurangka. Kok iso kurangka? Nah, kayak aku kan kok. Sing cetha. Oh. Sapa? Mbuh. Ayo saiki sing Mas penting Tatu. ayo ngono, sing penting didongake sik. Nggih. Dumat. Biasane nek ndongake nganten rak pinter. Pinter wong kula anggere ndongake nganten kula tok kena sawane. Njur piye iki? Kula nggih pengin ngantenan meneh. Mbok eling kok wis ping 3. Telu niku ganjil Kanjeng. Ganjil kudune. 4. Nggih dumateng Mas Tatu kalih Mbak Siska. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Maju. Ayo sing dadi nganten maju ya. Kuwi dah cilik. Kok kuwi to? Oh iki. Lekon metu ki yang kok bengi saiki metu ya kecret. Kuwi apa? Tegese iki kon rene. Oh, tak kira nek ramen-ramen kok kon metu. Mas tak dongake sing apik. Ora gelem. Ngopo? Selak ingin kok. Mas iki wis niat le nanggap perno-perno iki jarak lelekan tekan kombengi. Apa ya ora rugi? Kok rugi? Sprono sprene iki acara ngene iki ya intine ngono kuwi. Kok malah tanggap ki werna-werna ya malah terganggu. Paringi syukur Mas karo Mbak iki wis iso dadi siji. Dua manusia menjadi satu. Wis resmi tenan. Wis resmi, wis tumrap negara, tumrap agama. Kan niku dimeriahke karo kesenian. Syukuran. Kan ketiyen pun enten nganu nih. Napa nih tandane? Tandane piye? Nggih, nganu. Ning ngopo kok Hawa diciptakan dari rusuk Sang Adam mboten nganu balung ndas napa balung dengkul? Ilmu tuwa iki. Ilmu tuwa 200 tahun. Aku nek rong di warai kowe iki aku ora ngerti iki. Sebab saka
MC-ne Yosi kae ya rong Ora ngandani. kok MC apa ora ngerti iki mbing wak dhewe. Niku enten tekse. Ning hati-hati iki biasane ge bahan MC. Biasane. Nah niku tekse ngeten. Ning santai wae iki meh ngunduri sura dadi. Ora payu. Tekse. Piye? Ning apa kok mboten balung ndas napa balung dengkul nanging ning tulang rusuk. Mergone ngopo? Kersane sejajar antara lelaki dan perempuan. Nek sing wedok kok diciptakan dari tulang kepala, ha ya engko sing lanang didak-idak. Nek sing wedok kok diciptakan dari tulang dengkul, nah ya sing lanang idak-idak. Berarti apike kuwi kabeh wis ana werdine. Niku pun enten napa jenenge? Filosofi. Filosofi. Ngene iki. Mau bayaran piro kok pinter temen. Alhamdulillah. Halo Tim. Ngopo? Ae ra cetha kae. Sapa? Ora ini rak nututi ceweke iki. Ya kuwi tegese yo karo cewek yo ngono, kaya Mas iki biyen runtang-runtung. Biyen yo runtang-runtung. Ning nganu Mas, aku yo mengucapkan. Heeh, ndak lah. Nggih, nek lebaran iki tetep bahagia. Ning 3 bulan ke depan selamat dibentak sang istri. Anggepmu iki mbake kaya bojomu napa? Ayo aku njajal ngene iki sangar-sangar tekan marak brengose mrek dili. Kale ngopo? Disentak terus kok. Adene aku ora sumpet. Ladune jarene kudu ping 4 kowe. Aku dene yo wedi karo bojone. Ora wedi Mas kula niku. Ah ngopo? Pekewuh. Gus. Nggih. Iki engko aja ana kesenian liyane meneh. Nggih. Niki semanten mawon. Iya, Nggih. dibungkel semen. Nek ngeten kula tak teruske lampah. Waduh. Kula tak tumuju ing damparing kencana. Ayo Gus. Nggih. Iki jaran sik apa prajurit sik?
Kanjeng aduh mikir jaluk. Aduh. Gus, Nggih. ono apa iki? Ngopo? Ngopo, Gus? Sakit. Aduh. Gus. Ngopo kowe tulung-tulung? Kula ora ngrumput. Kowe ngarit. Kae di tak belekke wis. Wis sing duwe. Iki kon jaran kok. Ono apa? Kula ora ngrumput teng kidul ki kono ya. Ya takon wong kene. Nika putih, Pak? Goblok yo. Aku Cetok kono kidul kok iso lor. ya bener kono ki lor. Kok iso? Aku ki ya arahe aku kono ki lor. Nek kula kidul. Takon wong kene ki lho. Kidul nggih. Bul-bul. Mbok kidul ngoten to. Ah. Kidul. Yakin kidul, Mbak? Niki. Aduh kuping kula pun sayah sangat Kanjeng. Alah gek mau ra omong-omong nang Solo kok. Anong kon pingit mau nek ra ndablek ngapa. Ndelangap nih wau niku ting pinggir. Ya wis tak jiko. Oh. Areng. Para prajuritku kabeh. Posek. Tak kira kendorone. Kasih. Adoh jalan iki. Lumantar kintoko neki bakti son katur mring dika yo Kang Mas riya panangsang ing Jepang panulan praja kang prawira digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae para soreng layang pangalembana saka Hadiwijaya ning iki sono bajute mula padha rungokno soreng Sendika mung sethithik cacatira nalikane pinanggih kutus pati kaya matake wong jublek tan ngerti ikrap sila
saka siroting kaya metu coba candon curit paran Akiwico kare rakiti gagak liwat pade tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju.